Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih channel Rika Rudi. Arep bocok ning ndi? Mak jeruk. Mak jeruk. Ning ndi? Ning guri omah. Guri omah? Iya. Cuk sapa kuwi? Jeruk desa ndek mau kon ngepek. Kon mek. Pengen. Ning guri omah lu cedek. Sampai ngomake. Iya. Kene desa. Gelem. Kondisian ngene desa. Ndek mau mesti kon mek. Lho kuwi wong. Ning ngarep. Ayo. Jeruk deh. Aku karo sing tuwa. Nih, Mbak Nani. Dada roh nanu. Tak pedet kete. Iya, nandel. Itu mak nih, nama tadi. Ora ketor roh. Angger ro. Neng nampak no kowe kok iso. Tolong segede lo menang. Saya ngene pemainnya kayak nambah. Oh, aneh kok menang. Iki omahe desa. Keme desa. Biyen aku jarang turu omah. Turune ning kene. Turuku ning kene terus. Gak ning Sampai omahe. 3 kamar iki aku biyen. Gitu. Ya. Kamarmu Iki. biyen. Iya. Oke. Gede biyen. Aku mulai sekolah ya aku cek turun yang kene terus. Ya kenapa gak mulai omah? Yo kecil melok kene kok. Tak kira di pas melok Melok desa. desa. Walah, Di jeruk e. terus sampeyan pemirsa. Lho iki lho, Hati-hati ide. Diceblok ide. jeblokan. Heeh. Sakmu ini gedene lho. Diceblok wae. Nek sak sirah yo. Tunggu bisa. Enak sing luwih gedine kae. Iki yang Seneng wis gede kuwi tuane sing cilik ode. Kudu sepil. Ki enek nek kae. Oke, podo ceblok ora tangan. Lho iki loro. Kecep jeblokan kae yo akeh kae. Iya nek nang. Sak pirang-pirang Wet klengkeng goreng, Dik. klengkeng enek iki. Niki. Nggonku klengkeng ra urip. Klengkengnya urip. Katok. Pemirsa ada kuning-kuning diceblok. Sing kuning ngono ki apa ya iso dipangan? Ini nduwur dulu. Wah, anak piro ini? Itu. Kerangkang ki. Lho kerangkang tok. Iya. Kau budi ki. Hati-hati lho nek kena kerangkang. Aman. Oh. Masyaallah. Iya, aku tahu. Sing tuwek ndere rodok kuning ngene iki lho. Iki lho tuwek baling. Iki lho. Gue sih, kalau kita ikut apa ya? Nih. Itu sak mene wong bune. Tak hitung ide. Iya nek piro iki, Bu itu gopal kok. Kerangkang ya sak mene ambiane kok. Bu itu. Piro dhuwur. 9 kilo lah. Gede. Ini sak sirahku nek sing iki. Piyo Kita wis terangen rontok e. 6 dik sama kita. Masyaallah lho. Kabeh. Urung kae sing kono pemirsa. Masyaallah. Ki nek ning gone pemirsa piro iki? Sing ding daerah e. Iki anu, Dik. Iki kanggone iki nek waya wong tingkepan iki Mitoni tinggoni yo tinggo tingkepan. tinggi gurujaan. Iya, Oh, gurujaan. gurujaan. Iya. Oh, berarti ya awake dhewe mbiyen kok kene Iya. sibuk rujaan. Paling nek sing arep rujaan kuwi Heeh. tuku rene. Tuku rene. Iya. Piro yang stok yang Lho, ya gak ngerti. ngerti. Stok piro Ning pasar 15. Masuk. Nggonku. Ning pasar nggonku. Nah nih pas aku mulai ke klengkengnya enak ide. Klengkeng. Kok kayak enak. Tapi klengkengnya anu. Nyewenengno ya. Klengkenge ora nek wae kae. Kayak enak woyo. Nyewenengno tenan kok pemirsa lho iki. Gede-gede ae sapa yang mau? Dik mang aku mengguri rene to. Nek pengen jeruk mek jeruk. Terus ki aku saiki mek arep golek sing tuwek sing ndi gak roh. Paling sing rada kuning. Aku juga roh lho kae. Aku dan klarifikasi. Oh.
Walah kau di. Ya nek jambu piring. Kayak kan lho yang. Gelu. Jadi samping yo ono dik, tapi ngene. Oh samping yo iki. Kita ora. Gelu. Masuk nih. Tuwek kuwi. Kan ketoke. Oke. Gede. Aku menang gede tok apa tuwek. Kita tak banyak ini. Hati. Ini tuwek. Jane dipenging mae, mari lunyu barudan. Tangannya wakil. Oke. Awas lho kerangkang tok lho. Iki masuk. Yo wis pira apa-apa. Tok ae yo, gak entek. 3 ya. Yo. So, Biasanya tak gitu ya. Penggon dong kerjaanku ya penggon ide. kerangkang awas. Di pesan ngomong ki. Ini kerangkangnya akeh. Itu nih. Komen Kuwi. dia no. Aku seneng jeruk ngono kuwi ya. Biyen pas ning Morowali nyidam iki. Ciba tuwek mbuh kae. Sudah sih. Di dono pemirsane gini. Masyaallah pemirsa lho, nek njipuk iki. Bentuk satu. Tuwek orane sing ngerti sapa? Desa. Desa. Sing duwe. Pokoknya rada isin nak lebih kamera kok. Rada isin. Tegel. Marah ya, Pek. Hah? Ben gak paham Bos. tikus. Di kandik tuh. Sama nih di turu. Ngaji. Ambek ibu deh. Kayak tempat ngaji nih sak pirang-pirang muridnya akeh banget. Jadi deh, gue tuwek gue rai. Nama ya ora, nang dibuat ya ora. Matur suwun Dek nggih. Ya. Balas sak gede niki. Ngentarani tuweke pripun ya, Dek? Mbon dibuka to. Tak penekno wong anu. Aku nek mae tak menek aku. Mae menek. Lho, mae menek. Iya. Kok sakit to, Mak? Alah, cingkrik ora iso. Ya, nek menek. Mae aku. menek. Mana cingkrik-cingkrik. Kadang ngepano mau tingkepan ya tak penek dhewe. Kowe tingkepan kae tak bawa anak dhewe nang dhuwur. Anak dhewe ngakon sapa? Hati-hati, Mak. Wong Pak Am yo ra iso. Menehi Pak Am ra iso ndak aku menehi. Notor Jati kono biyen Tegal. Iya. Iya. Ya aku sing menek. Pak gak iso menek. Boleh kok. Enak ini tuh di ngono aja. Kilonya ngecek loh. Mari bakule dua anak cilik kok. Bakule nurukne anake. Oke, kita buka. Kini neng asik. Saya tak pengen gratis sing gede. Lah kok ngerti sing kuwi Ngeten niki nek teng pasar pinten, Dek? Ora tau adone pasar. Lah jenengan Dipangane dhewe nek tak njaluk tak kae nek yo wis ngono. biasanya mesti nek kanggo tingkepan kuwi, Dik. iki ning daerah pemirsa pironan pemirsa lho. Sakmene iki. Ayo. Wis ra gede iki, Len. Bismillah muga-muga tuwek iki jere wonge kok enom, Dik. Oh nek enom kon duweke, Dik. Aja muga. Gak iso milih aku.
tuwek. Kowe njaluk ora nih? Urung ketok tuh Mas tuwek. Urung ketok. Kira udah kenal. Ambune soger. Iya, nih ku nek 6 ya berarti merambus-rambus tok ae. Heh? 6 jare. 6. Masuk deh. Gege kuwi apene? Iki dipeneki Dik wau. Aku main iki. Lo mana omong? Ya gurine mendelong ya, gurine gak mendelong itu. Mendelongi apa? Bolong menjero. Endi jajan? Sing papak neng sing tuwak iki. Oh, Tuwak yo tuwak. jarine mak sing mendelong. Sing papak nih. Jajan yo 6. Gak tuwak. Tuwak dik-dik. Kena depan. Satu kurang. 6. Nilainya Kecut ki malah. kecut seger. Malah enak. Tidak. Lah sing kuning wonten iku piye, Pak? Sing dua ceblok wonten iku. Kuning. Malah bosok. Ki bosok iki. Gagal iki. Bosok. Jaremu niki dimbus ya. Iya, dimbusik. Ini dimbusik lagi ning ya. Padha ae. Astaga. Ayo. Maca apa, Dek? Kalungane dibel. Kalau wis diceluk, dah diceluk gitu. Kulite gede yo akeh. Ini iki dikek kapal-kapalan. Iya. Sudan ngono ki ning omahku ya. Masuk. Iya mbiyen. Di jeruk Bali. Isine sakmono. Sini juga. Nom iki ketok ya. Ya itu wek sing tak dudini mau. Ndi? Sing kremis kemresek lho. Iki sing gede dhewe iki tak betul kok. Kok tunggu. Iya wis dibuka separuh. Masih cek. Sumpah. Enam guys. 6 kayak sama Iya kelasan yang kene. Sik. 6 banget iki. Enam banget. Kayak jupuknya sih yang ngisor. Sing anu lho yang, sing tak dudingi mau lho. Pucuk banget. Sini kok ngene. Mas Budi kurang tepat nih milihnya. Kalau milih kok Enom banget. Wong ini jipukno. Aduh pemirsa gagal yang pertama ini kedua ini. Terus dulu cari mak iki lho, sing ngene iki dhuwuk kok. Sorry nih. Cari ini. Kalau mau milih aku milih yang ini. Iki kenomen banget. Milih Napa? milih sing paling gede tak pilih tidak nom. Nek nom dua aja. Kok bu pemirsa aku pengen. Apa ini? Ki mau sing jupukno desa ya.
lah para turu apa nih? Yo gak koyo sing duwe iki. Itu wae langsung. Jipukmu nang ndi? Nang dingklek oh. Oke. Lah, Jadi duwe mau dia gak harus tuwek dia. jipukmu sing duwe. Kayak salah pasenan. Jipune desa iki mau dadak yo tuwek tenan wae lah bener tenan. Iki Dik. Yo kan. Kowe iki. Ini tandanya mau ini loh. Ini sore jadi. Cekok. Iya. Udah, sing tak pilih sing gede malah. Nah, iki cilik lah. Itu wae tenan iki, Dik. Oh, iya. Cilik lah tapi anu dagingnya jerone gede lagi. Nanti selalu tak pilih sing Daging gede cilik. tak malah nom. Gak kena dipangan iki pemirsa. Lah sama nom. Nom. Silau Dik. Gak. Nom. Iki biasanya sing ngopekno desa lho delok tuh. Duwe. Lo cilik dahu. Wah. Iya. Cilik itu sila, mesti tak pilih sing gede. Paling gede kita jumpa. Salah. Cantik ya, ini pokoknya desa. Mam jeruk yuk. Mam jeruk. Mampu main karet. Main karet. Cik, gimana? Nek dulu Pak tenang. Buat dia apa? Tuh, lo cilik dah tapi asam. Iya, itu tua itu. Ya tuh buat tapi. Nek rasa yang duwe gak ngerti. Iya itu. Lihat toh. Wala Saya iya desain langsung wabeng kok. Ya, Cerah kan mainan aku Iki putih bedane dah. lo kan nom kurang lah. Duk, Silau itu. Silau. Itu pemirsa ini hasil kunek mek. Iki hasil desa. oh, gue. Coba ini tapi. Ya, enak iki ku kok gak anu. Masa? Oh, nah iki. Ini. Nah, nek iki laki yo nang yo. Oke mantep. Yes, Gak iso aku kan mek. Tak pilih sing gede ta nih. Ini juga ini loh. Aku gawe nang tae. Oh. Ini mungkin yang menitir rame di sekolah yuk. Cah, ngaji. Ngapain? Mak ini jeruk. Oke deh. Oke. Iya, bisa. Nah, sampean. Mungkin nih. Rodok bareng ya. Mungkin nih bareng Mbak Rika. Kita review jeruknya. Iya, oke ya. Pergi nek iki. Coba sing pak-pakan ku mau. Sing kae ya. Wis tak jajal ya. Iya, pahit. Pahit. Pahit kucut. Ben aku nyidam ngene iki ya. Turutan nang omahnya. Enak lagi nek iki. Cerahkan mainnya paling juga sayang sih. Ini siapa mau? Neng. Lo wegi ya sama. Lo gini. Kalau timbet terus lo wegi apa nih timbet tuh? Wis makan. Wis makan dia. Ki nang wet iki ya. Nang wet. Ini uangnya mau 6 dia aku pengen aku.
Terus siding itu langsung tuwek. Ini langsung tak cukup ini kok iya tuwek tenan. Wah, enak banget ya. Ngene iki nek tuku larang, Maknya kendel menek yang gitu. aku yang gumun lho main dhewe. Ini lo notori jati nih Tegal ini biyen. Aku cek cilik ngono. Notori jati piye? Yo notori jati cara menawa wete jati wi sing isor ditebangi ngono. Sing ngepang-ngepang lho. Mungkin lurus. Ora. Yo ora ngerti yo ben mopo. Ade jeruk. Deh. Jeruk deh. Prihat deh. Mulai ndi De cara iki ambek iki De. Mau mangan. Wah, oke pemirsa, cukup sekian ya. Jeruknya jadi menggoda banget ini ya. Merah. Merah merona. Cukup sekian konten hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak, ki abang mak. Iya. Pindo. Iki ono ora? Boten. Pak Nodi sing tuwek aku. Niki le mak. Alah, tadi pangan kok.